Rojo towo towo. Gen kula ukurane wis semen. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Jadi aku ra gelem. Seneng tenan aku. Wow. Ora ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Kada giya itu. Aku dadak dadi patih barang niku rapa? Isaki si Mbak Yu Aibi golek bojone. Kang Waswen ku dere. Lunga tanpa pemat wale. Amin. Pamit. Tiba neng mantul, terus tiba neng mantul. Kok mantul? Tiba neng patenggan, tiba neng patenggan. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang satuhu ora bisa dingeteni aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis semen. Bener, oh bener. Ampo apa sing dhewe kok sing gar kagungan kanca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong petrek kabeh. Oh. Ama wes kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nyonya urang nyaket ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lan nemu nang sapi teng. Jijiki. Iki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen-pancen cocok sapa coba? Nun sawulo nyaket tani kan panjenengan. Yo sarmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Uduh. Wah, gleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora apal. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo ponokawan. Patenane. Nek tok mateni kowe getun. Getun nggon apa? Kae ratu buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo ratu buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Pedro. Non. Eh. I kanggo awak dhewe. Nek ora dikeprok ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah. Gunane opo we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu. Rasa aku nebang. Aku ra iso. Oh iso ding. Suarane gede suarane ge. Suarane ngebas sampean. Bas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Enteni. Diajeng. Diajeng. Tresnaku. Tresnaku.
karo kowe ora bisa pisah. Ora bisa pisah. Dung tak dundung, kleng. Dung tak dundung, kleng. Dung tak dundung, kleng. Tororororok, kleng kleng kleng. Tak cuek matamu. Weh Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngumrem niku ngenten. Yo. Butane yo. Sandak tangane cek, ngilang. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, pono kawani doedan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya truk lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Utas-tas-tas. Ya pokoke sampean ngandake tresno karo buta nika, nika jenenge Mungulum. Aku tresno karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Mah, mah, mah. Wah, yo. Lah, lototke. Pati. Pati Sumbaga Yaksa. Sawetara nggonmu ngadhem ngarsaning sun padha arja sak praptamu. Nyam panjang alimanap. Dinemene ngilun mawang namang domang. Dan nyaminang kami tatanan nyaming ono nyawani nyamni manian manung lanang nyembah mangabeng niku lho ngunyu. Yo tak tompo. Gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tanpa nono. Nemening nyimat mari menyayana ning anyanun. Ama mano apa yaning yang ulo ni bunyi. Pati Sumbaga Yaksa yo. Togo wonten dawuh. Bilung prayu gak nunggonmu ngadep. Nuningge sampun boten kirang prayogi. Nuningge sampun boten kirang prayogi sinuwun. Marmane dina iki kowe tak jagetake Pati murta kake sawangen kahananing panjenenganing sun. Nalindring Pagrawaja Prabu Aryaksa persasat derajat pangkat sundul langit kesugihan ora bakal ana ingkang ngungkuli. Bandaku seprapat jagat. Nanging wadene nggon kula nggadhampar ke Prabu Negarung Pagrawaja kene kaya dene isih gotang rasane. Mula Pati golek ana apa to sababe dene mengkene rasa ingkang tak rasakake. Nyawanya nyimak dan ulang kencing kelang kencing nun. Nai mat nung nangun bapa kanangin mat nung ganai ras ngantun mengantun melik. Ngom pelam yakin pamit nai pun yap ting empat jan pun cembok koyaknya. Penyelengan kunci melik ngom bot dan kirangi camuk bapa kencing. Kok? Aku nek dadi ratu duwe patih kaya ngono kae wis tak kampak wingi-wingi. Kok ya do ngono lho ratu Gusti nawake dhewe iki. Ah ya wis saking kulinane apa-apa ki nek saking kulinane kowe iki nek srawung wong bisu wae ngerti bahasane wong sing ora iso omong. Gustimu Sinun Prabu Aryaksa duwe patih kae iki rak wis tetaunan dadi wis hafal. Apa sing diomongke wis hafal. Mongko aku nek ngrungokke mung kaya dene wong ngomong ning jero ember. Gemrunggung ora iso dirasake. Ngemat nek tanya. Ngatair andal makaten menika krana penjenengan kuning kula ingkang kinuwun menika dereng amang utak tungiling camacar. Wah, ayo. Apa? Sak ngerti ku rak urung mengku kecamatan. Awus meneng wae awak dhewe meneng wae. Pancen bener kaya mengkono. Pati, mula jroning pepanggihan iki, aku bakalan nyuntak marang kegembolaning rasaku. Jroning pitung dina kepungkur, aku ngimpi teh.
wonten ingkang kababar kawursita jroning pasumbernan. Aku ngimpi yen to diladeni suwijining wong wadon ingkang kladuk ayu. Satemah isa ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku, aku ambruk ana ing pepangkon ing kene wong wadon wau. Nyet-nyet nyimak maknya. Menawi menut ingap ning kematian menyuwanya imen menika wonten tingkang awi. Ingin meningat titi ini titi laras dan teman-teman. Titi ini terus apa lu? Lemun ini titi ini titi laras purpurta puspa tajem. Ada yang ngawur tau. Titi ini ganda ini puspa tajem. Nah ini ini ganda ini puspa tajem. Ini ini pati apa-apa latan meningat. Ini yang jelput puspa tajem. Menika ing awani tamu alit dalem tumeking at panggonane. Yo. Embenku ngancik wanci kuwi. Menawi ngaten pancet kuwi kula ingkang menika pati mengku nyatuling wanita. Menawi dipun manengaken lajeng wanita pundi ingkang dados awating pangalih panjenengan. Kula aturi ngutus nan abdi kula ingkang ngut nutuk karine. Nginang. Gampil lan yo luwe. Wadon mangke putri menika kula mau mandhing kula boyong lan kresnanipun Gusti kula ing kene Prabu Aryaksa. Lumahing bumi kreping langit ora ana putri ingkang dadi lenging atiku kejaba amung putri saka kasatriyan Jodipati te. Nanging anyan yo mekatan Jodipati. Jodipati iya. Ingkang wewangi ya kuwi ora ana kejaba Dewi Werkudara. Mula te rasaku ora lega yen to ora gandheng astaning Dewi Werkudara bakal ndak kanthi manjing ana ing Tilamsari, ndak muktekake dadi prameswari njajari lenggahing Prabu Aryaksa wate. Kagiyatri sangga pirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngerek nanding bawono ing oh nunamit pasang Kalimantapi tinebine ngiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksong kumawantun munjo atur ngerso paduka Gusti kula ingkang sinuwun taga kare matur apa. Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Duk Raden Werkudara menika nggo mboten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Dokok. Jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget swastiyo warna. Aja kok titah sewantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kaslestyaning warna. Dewi Werkudara, nggih, nek niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah panjenengan boten entuk garwa, ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mang wadonke, niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyak-nyak nyangkem nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok nyok-nyok-nyok-nyok. Ora jelas kula niku tak ngedongke kali Sunan Prabu Aryaksa. Nenun Prabu Aryaksa iki kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adem sing mlentrung kuwi sudeten. Engko nek gembos rak cetha. Engko iki senengane keseseken kok kowe iki. Nang ngomong mlanyat ya. Nyonya mutani nyanyara. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun iki ra ya keseseken to, kowe iki senengane ngeyel ta ora? Kula nek ndaratur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu, pun tau ketemu wong Salwangsul.
sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan iki mengke mbrung datanpa pitung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik iki mengke malah negara Pagrewaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Toko wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngejomang dleming andar-andar ngendukur kowe munduro. Munduro, kula niku nyaosi pemut, aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad-tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko ra Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Wah, nggih sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nenten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang tanglet bilung niku mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara. Wong ya lanang tenan kok. Dudu jenenge Dudu Raden Werkudara. Mesthi kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih ming setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampean ngarani Dewi Werkudara niku mengke malah ora karu-karuan kahanane. Patih wonten imbalan nyatam. Kowe mangkato nggo wadya polo sak cukupe. Teko ning negara utawa ning kasatyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempono joli-jolan. Sowano marang aku tak wengkune garwa nyen amit mat anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih sumbu kaya aksa matur nyembah nyuwun jenengan. Kokin malegak legok trembilung kang sorowito ing om ngopo kok sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula tri nyusul tindake patih sumbuko yaksa sinuwun mesakaken. Mangke menawi ngantos patih Sumbaka Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara, wis cukup. Bola-bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh? Endang Bilung ngoten ta weruh? Mboten wonten sing ngoten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togog? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togog niku. Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mang sebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampean ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng riki niki. Monggo niku mengkih nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pin matur lho niku mengkih dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa. Sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Radewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampean niku ora kok impen perkara sampean niku ajeng rabi mboten. Ning impene wong rabi niku impen sing ngalamate elek.
impeni wong rabi niku impen sing bakal cepak bilaine sing lakon impen niku nek ngendikane piyai sepuh lho impen niku sewalike impen omahe kobong niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa nek impen omahe duwe gawe niku bakal kesusahan ngoten niku werdine sampe ra tau buka 1001 mimpi obitora impen dadi mantan kula meneh mboten klentu 49 wah jan wis lung apa mbok yo sabar to ora kesusu-susu ngono kuwi ora aku meng ngomongnya aku meng ngomongi menawa ndaratur kula mumpung patih wau dereng tebe dipun susul ngoten impen sampean ampun dilairke ogo wonten dawuh rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku lu tak entreng ake pati kukuk lu lagi sampun namun kaya ngonten iku tegese wis diantepi tenan ya wis lu ngadi ora usah tutur-tutur sing wigati awat-awat ana wadya bolo seko ing pager wojo budal menyang kasatyan jodi pati kok yen ana merengkanging para prajurit para yaksa andanku matura ora tak pidanane nok-nok ngestaken dawuh nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati ojo kaya bocah cilik. Undanging para wadya bala saweka pasur tambur miyang suling pepanden dalutak mewah bandera kakondo warna-warna pindha colotian Pindha Jala Diana Sri Kawuryan Om Gusti Pati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhung dawuh nggih Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadhung Gusti Pati nadyan kula pun padhas miring jumadhung dawuh Gusti Pati nadyan kula pun Fendi jumadhung dawuh. Lan nyapala negara ing pak nerwanya andhaing Sang Prabu Aryaksa. Nih, nok-nok.
nyonya mengengeng nyengeng nyon perapan yang nyong kepengen mengu kabus menjeneng putri mulaku tiap wis poyok ngelamar marak putri mau i bareng lajeng cacai pun pinter acah mi aku ndak bisa merapmu ariaknya supaya kudal marang kajatnya nyodi pati ingin wikati bakal ngelamar jeneng putri ingin bakal bilangku kan putri ngelamarmu Aryak lo, walatal. Nah ingat lo lajeng dipun cawe saken bincang penumpuk. Aku diutus neneng yang merapu Aryak lo. Dengan ini weh paham dong. Iya, penjelan dipun utus sang merapu Aryak lo. Mudal neng nyok nipani. Iya, iya. Iya, iya. Nek menang anyut imati, aku kuwi didawi supaya ngelamar nyemijine wanita. Iya, iya, ngelamar wanita. Wanita mah kudut aku yang marang kencani yang prabu Aryakno. Mula kuwi apik untuk buta tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe. Lan wadok bolo supaya budal tak nyuru-nyuru pacak baris walata lajeng para wadya bolo dipun dawuhi macak cara menapa macak baris pacak baris matamu icak pacak baris nah pacak baris mendang yang abang diparangi wah pedak dipun palangi dos mundi mendang abang diparangi bedil untet di orai numpak botol di tali oh iya iya ingin botol ingin botol dipun tali ni di nyalini nyalin salini ah pendi wonton dawo Mimet lonjo peneng banget nang ora bocah ning wadya. Anya nganti kaya bocah cilik. Mimet lonjo po nembang putar ning wadya. Minong ngendak dut ting tadi cucu ingat jurit. Oh iya, mesti akan dong. Samriku. Mudah dina iki. Enceng. Beda kumur sangkeng cruning brojo. Hong kungengkang polongo swa Prabu Sananiro Lir Suryo wetal liro sangkeng caloniti arsa madang ija agat tumungo-mungo paneng Sapu caing ukir Marep babang sumirat kena soroting surya Mekolan gunung Gunung Menawi kalau tidak beriksor sarto kau bidalakan suwan jiwa timbutan badu angu jiwa ni. Manyan kaya mengono, kau tak tuting, tak tibet anani ngelaku. Iya, ngistah akan dawu. Titenono, wong citra mongso langgengo. Oh.
kok malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ning padoning netra. Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara. Mula tak kanthi nyaketi marang kasatyan Jodiwati tuduhna dalane yoga. Wah, la piye long? Wah, diloka. Aiki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodiwati mongko sing diarah pancen yo bener Raden Werkudara mawut. Ayo. Cetha kesanjambaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan gone wis yo engko anggere awake engko tekan gone didudukke terus sak dimedhu dalan ngebis mulih. Rasane dadak melu sinuwun Prabu Haryaksa. Mula buana ing kampuhku caket ana kasatriyan Jodiwati. Monggo kula dherekaken. Mangga kula dherekaken sinuwun. Suwam yang ambrang hati karunan ing kaswase dosang kondo wastrat mojo lengleng lalu mangulati jagat masih saling ngubot orang ayam loro jagat kadanging pun ngakang Nyai Werkudara gawe goreh ronge penggali yang Nyai Samyaji lan poro kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darma Kusuma nuding kelawan pun ngakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadang pun ngakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogaro Werkudara miturut pamantenging pun kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu nang angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena. Kresna kakangku. Kadange mun kakang Yayi ya. Jogarake nggonku tapa. Lamun pun kakang ora jogarake sira Yayi Dimas, mesine Siadi ora krasa lamun panjangkaning Siadi wis kasembadan. Didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono. Ora jeneng disiki kelawan kersane Wang Mahanasa. Pun kakang wis ora bakal kekilapan. Nyuroso kelawan apa kang dadi legetane ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mindran saka praja awit. Siadi kepengin kedunungan Wahyu Tunggul Yayi dina samengko Wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur sekedhi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging puruhani Ra Werkudara yen to Siadi ora kondur marang mergore ngamarta mligine marang kasatyan Jodiwati. Siadi kelangan geden. Wah, kelangan geden piye? Bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Oh,
Semua bang bang aruno abdi netraning uga rapo sataning kokelo ringkani koro sakater kene dongane kong ler bobo sing kene panco koko rabu ngaturakan panuwun dini rawo paduka kanjeng koko rabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak yai esiling manaipun ingkang roko ing Durwati mboten badhe kula wangsul dhateng Prut sing amarta menawi mboten sareng kan kadang kula yayi Werkudara samangke sampun katingal sowan wonten negari ngamarta langkung prayogi menawi kadang wa menggah menapa ta wigatosipun Werkudara inggihipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan Dimas Werkudara arep kakang kuwi apa ta sababe dene si Adi teko ninggal kelawan negoro, kelawan kasatrian, lan ninggal kelawan kewajiban ing kasatrian. Moro maturo kelawan kadangmu aku yai. Barep kakangku, ora susah aku njlentrehake babakan nggon kulungo. Saka negoro Ngamarta lan Jodipati, mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake kelawan ngendikaning Kresna kakangku. Apa pancen keporo nyoto? Yen to bojoku Arimbi ninggal kasatrian Jodipati mbarep kakangku. Sorating pandam sumula madangi jroning pasarean. Ngenangi wadana katon remu-remu. Kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling. Katrenjo swaning kilo ora petrok kantong bolang karya jingak kang samya mulat. Kunjang kancing langit kelabalabaton lirkin canging risang mawe gandrung kono kawan petruk maturo yogini melayu-melayu suan tanpa tinimbalan sewu lepat Agung Pangaksami. Nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono. Negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken
sajaipun ngias kalian doro kula doro Werkudara wit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase. Ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa? Kowe sapa? Nalindra Pagerwaja Prabu Ariyaksa. Wah, aku Raden Werkudara. Lho. Sing tak goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah, ya. Werkudara. Wah. Menungso ora tatanan. Lho kok menungso ora tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntapatiku tak pulosoro ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak kondal Kresna kakangku. Kukupan sanaka, kukupan sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para, godo es krim rujak. Ngopo to? Omong ditirokke kok nyaduk ora. Ora samelu ngono to, engko sikek engko melu-melu engko sikek. Piye to? Lah iya. Eh? Mundur, mundur. Mundur. Yo. Kuwi kukuhe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon-akon nganggo lambe wae kok nganggo sirah dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur-batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo gage presan ono. Ora. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakke okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone kok. Kowe ndek kok duwe. Woh, mula. Loh. Petruk duwe pusaka kaya aku kok gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Lha ta. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih caket talingan panjenengan. Iya. Hmm, eta. Weh lah dalah, bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe kok sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan pono kawan, Dok, nyolong petrek kabeh.
Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nyonya ulun nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Tumutenge apa? Watu lho nemu nang sapiten. Jijiki. Iki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen-pancen cocok sapa coba? Nun sawu lho nyaket tani kan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya sarapan. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo ponokawan. Patenane. Nek tok mateni kowe getun. Getun nggon apa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Pedro. Nun. He. Iki kanggo awak dhewe. Nek ora dikeprok ndrasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah. Gunane opo kowe batur? Ngungrum gandrung. Memanismu. Ora sanggup nebang. Aku ora iso. Oh iso, Dik, iso, Dik. Suarane gedhe, suarane nggih. Suarane ngebas sampean. Bas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan iki seneng e. Enteni. Diajeng. Diajeng. Tresnaku, tresnaku. Karo kowe, karo kowe. Ora bisa pisah. Ora bisa pisah. Dung tak dundung kleng, dung tak dundung kleng, dung tak dundung kleng, tororororok kleng kleng kleng. Tak cuek matamu. Weh gang, aku ra iso. Petro ira pengalaman ora. Ngumrem niku ngenten. Yo. Butane yo. Sandak tangane cek, ngilang. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk pun apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus. Wah, pono kawane do edan do ra iso ngajari aku. Gunane apa? Ya terus lunga ya. Rasa gojek kuwi gojek Ndara Jana kae malah aman-aman. Utas-tas-tas. Ya pokoke sampean ngandake tresno karo buta nika, nika jenenge ngumulum. Aku tresno karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Mah, mah, mah. Wah, yo. Ora, lututke. Ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng buri. Ketok yen to kowe sejati ne wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werku Dara? Wah. Katresnanku, katresnanku. Sayangku. Salam sayang.
sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang satuhu ora bisa dingetengi aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Truk? Mundur, mundur, ora sampe. Wah. Ayo ndak mban ndak ndak pondong. Ayo ndak mban ndak pocong. Pondong, pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut, ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, mesti tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan, tiba ning patenggan. Yayi mesti kaning katresnan, yayi mesti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh ati aku. Tiar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajire. Cemplungkalan aku terus. Cemplungkalan. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki maduk ngono lho. Ora kuwi mamak piat ngono. Delok. Kono-kono keramas, Kang. Ndas kono lomboke bareng. Wala asu, asu. Bapak tiba tengkali. Mak piek ngonten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh, iki disampoe ra ilang. Kumen dasku. Pengiran, pengiran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nanti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyai gagahe kaya ngene. Ijol ya aku ora gelem. Seneng tenar aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang goleki sampeyan. Oh, yeah.
nek nek aku ora nrimo angin kuci kulang nyak kecep aku cuma kaya nyambi anak kali ani terus uyek kayak gitu terus ndak ora men wah pematane kena sabun merem kok kon uyek. Ate sumbo goyakso kaya wis paripurna baliya kaya wingi uni pate. Wow. Ala ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Kada giya itu. Aku dadak dadi pate barang niku rapa? Dicari si Mbak Yu Aibi golek ibu jute kak waspet ku dada luka tanpa pemat wale amin pamit ini jadi buta aku jadi pati lah kok ditala aku ini jadi buta ini aslinya ya elek jadi pati ya tirong ya itu apa-apa kok kaya ngomong dodol bakpao bakpao jasu. Dara-dara bendana. Pripun kabare? Apik. Apik. Dian suwe ra ketemu are kula. Aku ora tau nek pringgo janji. Kowe yo ora pringgo janji lho yo ora tau ketemu karo aku. Angge. Asta sangu. Aja aku. Kadang cocoke. Ra duwe nggo janji, janji cocoke ya. Aku ki pamane. Aku ki pamane dalih dalem dhuwit e cura-cura. Ah, ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggowo. Apa buktine ndi? Woi, kok kaya jagi te. Iya, bile sing atusan apa sing eketan. Ha, berarti nyoton. Kene nak gawake. Woo, terus dulu. Iya, arep jaluk duwite kok dadak. Aku kaya goblok banget to. Jan pondok kawan trembelipun. Trembelipun. Ya kowe aku tak bali ya yu aku wis rampung pakayane bali kala bendana. Apa? Aku disenggol ten, mikir elek ngono. Kaya wis paripurna lelakon iki si Adewa entuk wahyu tunggul wulung. Yo. Muga-muga migunani tumrap ing si Adi pribadi lan migunana tumrap ing negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku yo.